Cara darane wong sakti wis ado ya. Heeh. Gak sakti blas. Asale wong biasa, cuma apa jenenge ku? Dek iku disiki. Pengetahuane iku luwih akeh ngono lho. Terus wong di doktrin iku primitif kabeh. Yo hayalane dekne ku dituangkan ngono. Nah iya, yo kayalan, yo pengetahuan. Dia kan sering seneng maca buku deh. Iya. Lah wong desa-desa kan gak ngerti buku. Iya, mbok bener mbok gak bocah sing diwaca iku. Nah iya, maksudnya kan yang penting kan wawasannya akeh deh. Iya, wawasan buku. Wawasan bukunya akeh. Nah, itu mbok bener mbok gak ya gak ngerti. Tapi sing nrimo kan wong desa-desa. Wong primitif. Wong sing gak tahu maca buku. Wong sing gak tau maca buku primitif. Terus menang setat. Iku ke zaman biyen nek. Heeh. Ke tahun piro iku? Wong jek sangat primitif iku jan. Dek iku wis duwe pemikiran dodolan agama. Zaman biyen iku wis disiki dhewe jan. Berarti sadurunge dene iku ngerti. Oh nek dodolan agama iku payu. Payu. Ngerti anu deh lahan bahasa deh. Antar nyetir mobilnya ya. Nah, Tuh. iya, Mandek iki dah. ya. Mandek kene iki deh. Nah, Dik. Mandek kene gupu itu. Bel. Kok kata nabi ya. Mendem paling. Isu-isu masa mendem kepet. Mas isu-isu masa enak ya, gak enak. Ora enak blas ya. Gak enak, soalnya dinone jek dawa. Nek mas bengi kan mari turu. Iya. Mas isu-isu ya, gak enak yo. Ah, rumah. Jek dawa dinone. Zamane kocu mbiyen jam 10 ngono wis dasar kan. Apa nih? Ngos. Mos. Jam 10 ngene iki jelas budal blonjo. Wis sampai dalu. Apa arek bangunan lho. Ora sida kerja. Mos. Bengkong kabeh. Sida kerja tak gak iki. Ya gak sida bengkong kabeh. Kepet ya. Anak buah itu rusak-rusak dhewe. Anak arek yo seneng ae ya bayaran utuh. Oh, itu duwe akeh biyen ya. Biyen tapi Biyen. Selenyap ngono ya sekali lep. berat. Oh, gak cepet sih hitungane entek pirang wulan iku. Entek kurun waktu 7 wulan. 7 wulan iku cakut kelas ilang kabeh. Kena surga dunia. Kena bolongan yuyu. Bolongan yuyu. Yamene iki wis angen-angen jan tuku apa iki enake. Yamene iki wis angen-angen biasane tuku ngombe apa iki enake.
Enggak ngono. Hah? Nek ngomong ngono. Yo iki enek untuk yang kabeh. Berarti dodolan miras itu sangat laku. Aku Manggone. nek ngerti pasare, nek ngerti apa? Nek ngerti pasare. Omahe Rizky. Itu loh. Wong desa ngono ketoke ayam ngono ayam temen tak gak ya. Gak ono sing ayam ning donya iki. Awan-awan tengok-tengok nang ngarep omah ngono. Enak sih. Loh ngene iki. Kayak pikiran iki. Tiga, pet. Terus. Yang menang ya, be ngelamun tuh. Ya, pet. Menang kata ayam iku. Wes tuwek mikir apa batene. Tapi mati nih. Tapi yo yo. Jelas nge-gym yo. Kalau boleh beri yo. Aco brandingane anjung didik. Dia asal wis pegel asali. Yo kan. Ngawur. Remek iku dat. Entale wis kena. Wis gak ngurus wis bah. Ya opo iki ngono. Gak budal gak wangan nih. Nah, Sepi manes budal ae. coba Bos sepeda telendi. karo. Itu lah kok akeh tulisane. Ora ono Indomaret e. Ora ono. Ora ana warung, ora ana masjid. Tas mlebu kampung enek tulisane, balik kadoan. Wah, gak ngurus. Wis kadung. Kadung.
Iya, cara aku melipir ngono paling ya menisan sing ado paling. Iya ya ning kene akeh kenalane. Ya akeh kenalane, ya akeh tulisane bareng. Akeh kenalane, akeh brandingane. Ning Jawa Tengah iku akeh sing melipir tapi gak ono tulisane koyo ngono. Akeh gak ono brandingane. Iya. Wong kono iku nek nonton wong Jawa Timur iku keras. Keras. Wong keras. Tapi nek wong kono iku apa ya, menjaga perasaan. Saling menghormati. Masa melipir nang kampung-kampung ya akeh? Apa nih? Nang Jawa Tengah. Jawa Tengah akeh ya. Mlebu kampung-kampung. Masa akeh? Akeh ning kota ya ono, kampung ya ono. Cuma kalau brandingane Ya ono brandingane. kilos. Ono sing seneng, ono sing gak seneng. Cuma wong Jawa Tengah iku sopan-sopan. Enak-enak. Pinane Jawa Gue ning Tengah. Semarang ya karo. Iya sih. Ini.